Sing ngapa kae? Kirim panitia apa sinten saking Manunggalan. Pak Saliman kok beliau wonten pamanggitan Lagon Pak Saliman. Pak Martokimun di Pak Martokimun. Mau jare ngomong tak sawerek kae iku ya Bos Marto. Ya. Wis sak tembang-tembangmu lah. Ya. Monggo, Mbak. Oh, mari anu nggih, Kyai mriki neriman. Neriman. Ya wis jenenge wong kene iki neriman tur ikhlas. Kaya ikhlas sing raga mulan aku ngomong ikhlas sing raga bisa ndeleng ning ora bisa jiko. Sapa sing bisa ndeleng? Moto. Moto itu hanya bisa melihat ikhlas. Ikan walaupun hanya melihat itu ikhlas sekali. Sing bisa jiot sapa? Tangan. Ning tangan bisa jiot orang bisa mangan. Sing jiot sapa? Tangan. Sing mangan? Mulut. Cocok. Mulut bisa mangan ning ora bisa ngrasake. Berarti kan ini sangat-sangat ikhlas sekali yang namanya mulut karena tidak bisa merasakan. Yang merasakan itu apa? Lidah. Lidah bisa merasakan tapi tidak kenyang. Orang warung. Oh, berarti Lah sing warung sapa? Agaran. Peteng bisa warung ning ora bisa buang. Sing buang sapa? Jadi berat. Hah? Peteng ora bisa warung ning ora bisa buang. Sing buang kan ora iso buang. Ya sing buang sapa? Sing bisa buang sapa? Ya sing buang. Sing bisa buang ya kuwi. Ya. Sing bantu. Telepon. Loh. Oh, Pak Saliman ya, Wek. Alhamdulillah. Ngono Pak. Wah, sing dikit tambahan anu genepane urung ya. Oh, sampe itu ngono kuwi. Tak kandhani iki wis apa kuwi jenenge wis adil, ya merah ya biru. Mau ngapa ya ngono? Nek kan rempugane ora kaya kowe. Kowe manut bae karo nyong ngapa? Bocah ku ngerti rempugane. Ngerti apa biru. Ya wis tembang. Wis tembang. Ayo kowe jepang. Ora, maksudnya mau rempugane iki 300. Ki kono nambah 150 berarti beda penek ya. Mulane orang ngerti rempugan iki ora usah datanganmu wadon pancen kaya kowe. Nah, celon dhisik. Nah. Terus? Hah? Nembang. Oh, mereka kudune melu urunan, Dik. Hah? Melu urunan. Aku main urun. Iya. Lah, aku ya wis urun jenengan kene, Mas. Urunan dong ya saya. Ini turun dalam iya. Iya, tembang. Nambah. Tapi Pak Saliman itu apa di jalan ini apa? Lagunya Apa, Pak? Sambel. Sambel kemangi. Oh iya. Ini sambel kemangi. Ya. Sambel kemangi mau Khusus iki Mbak Umi Habibah. Ini murid kinasinipun, Mbak. Mbak Sesi. Wah, ya. Ayo. Lalu, Mbak. Iya. Niki gamelanipun di Superpower. Superpower sing kagungan dirawuh. Nggih Pak Haji Warto kali salah. Nah, kalau Banyak banyak. kali Gondang bulan disampun mirengaken luar biasa. Ngerti, Dik? Kali Gondang bulan mengaring ini telat. Oh, kali Gondang Gondang di sini aku pasang dina Setu, dina Minggu, nanti dina Senin. Alhamdulillah profesional. Langsung orang Jam itu. 3 kudu rampung dilarang jam 2 wis lah. Luar biasa memang untuk area laras. Tidak belum. Apalagi suka-suka terus tidak lari Pemalang. Monggo, wonten sambel kemangi. Iya. Kemangi. Ya. Iya. Monggo Mas, sekarang kamu nih.